Bumi gonjang ganjeng langit kelap kelap ler kinontang kang mawe gandrung. Sabarang kang ukir moyak mayit. Auto. Saksono sangandono topo busa amuipun nang goro-goro ing langkung ageng kang winaca bumi gunjang lan marang tangisi bumi lan langit. Tangisi bumi lindu dina kaping 7 tangis langit udan barang salamangsa tumung pating palengkung tejo mangkara-kara dedet rewati gunung longsor tarung padha dene gunung. Ing bawana yaya kagiri-giri bumi lan langit kok tangkep-tangkep lintang pindurina entuk rontok lintang. Kinuncang ing akoso pindo ngerontok-ngerontok no langit sabitu. Kawat condro dimuku pindo kinibur-kebur kinucak-kucak gambil loyo. Ake dukan samil katoko widho dalan jelek kepati mulat pucahing gunung kaya ambruk-ambruk. Kukusiku mendengi ngakoso kawah pindo kang kinibur. Pintu semua nangkep kaya bujat-bujato. Umpak bali martu pundo kaya mesat-mesat to panjeling sapi gumarang panjeliting aswajat. Sang pramedi preso hurging jagat pindo tinotok sorot dento dadani. Yung asto pusoko terto kaman danuka tetesakan sirpo dosaknya ko sirping goro-goro wusworo kang tanpo sangkan mungguling ako sokoyo gundolo sosro. Gundolo gelap sosro sewu kaya gelap sewu muni bareng kang katon jemetot ing akoso. Angur mati mijiling poro perpat pono kawan ingkang sami dedunung wonten ing ora rombo. Yen to kacandra kaya gegambaran satriya kang rebut wanita narendra bedha negara. Dasar mangsa ketiga bledok katon lirmang ngampak-ampak. Thank you.
pancen sing tak senengi seni iki nggon guyub. Seni iki sing tak senengi iki nggon guyub. Arep ora sepira kepintrane nanging yen guyub bisa apik. Ning arep kepintrane mumpuni yen ancam-ancaman ora iso apik. Lah wong seni kok ngincim-ngincim. Awak seni iki yen nembang kuwi kudu pulatane sing sumeh. Pulatane sing sumeh solah bawane kudu ya senajan ora kemayu, ora ayu ning dikemayok-kemayokke. Kuwi watake seniwati ya kosok bare seniman. Seniman ki arep ora bagus nih ya bagusi ngono lho. Nek girong karo ngulet-ngulet kan. Ora ketan jane didelok kaya ula. Ana yen ing ngatasé seniman karo seniwati kok pating bengkereng, terang nek ora apik. Ha muga-muga para kanca-kancane padha akura ngono, seniman ya kudu sing antut runtut karo seniwati, seniwati ya kudu sing apik karo seniman. Awet ki pancen judule. Halu-halu seniman duwe bojo seniwati. Padu, asa repot. Bisa kelakon agek nembang. Dedep sidem. Prabawane tak cuwek. Ana wong nembang kok dedep sidem. Prabawane ayo ora umum nembang ambek gelut. Ana mengko suarane gamelan sing gedhe bukae. Utawa didelok polatane waranggana nek nembang karo nesu. Ana nembangi sajake mripate mereme. Malah mendono. Ayo saya eleke. Dedep sidem. Wis rapat urul rapat. Ning dasar para kanca-kancake ya pinter-pinter tur. Ya menggon mau nggon akur mau tak jaluk. Aja nganti padha pasulayan ning atase kanca karo sing kompak ngono lho. Tegese kompak kuwi saka tuwa tekan sing enom. Ngono. Awak kekompakan kemo nek bisa apik kanggo gawe patuladan. Padane kaya usule para kanca-kanca marang bapak umpamane. Iki kudune gandeng kanca-kanca butuhake kaya mangkene kudu bapak urun separo. Dodo. Ngono kuwi. Lah ning kok sebabe bapak ing mikir-mikir angger wiwit Pak Petruk tekan sing gambang kuwi kabeh padha akur gelem menyang kabeh ya ayo. Kuwi ngetokake kaguyubane tak ngon. Monggo sing usul sing gender penerus. Kuwi ya sida dideni ora mau. Wis to. Banyak ya kemempengane wonge ning ngono kuwi banyak. Tak pikir-pikir kok sing cilaka kok malah aku mah. Momong bocah ora gampang, ngesuwi rombongan ya ora gampang. Borging kanca-kanca kuwi siji-siji niki duwe watak dhewe-dhewe. Ana sing gelem larat, ana sing gelem ngurbanake, ning ana sing util. Nek sing ngudil ya aku mau. Duit kok dibros-bros ngono. Duit semono mbane nggo gawe tuku kiye tak nggo gawe mangan wis kanggo semene dina kuwi jenenge ekonomi. Ane sing gelem larat. Wah. Wong kuwi sing golek seneng kok ngono. Pokoke ngomah-ngomah ngono. Watake kuwi. Saya sing
sing nyekel kiper kae. Kau ngomah kan ngedapusi 500 sih gelem kok. Nah kau yang ngomong janjane ya ora bener, sing bener ki ya sak madya wae. Ora kok mergo aku wedi nyokong ki ora. Ayo tak giring kok. Ini ya kudu kabeh. Padha tak seneng-senenge. Mangano sing wareg tutukno kesenenganmu apa sing dikersake ayo ning kabeh ngono lho. Ana sing njaluk mentah e ayo. Angku dune dipangan ning kono njaluk mentah ya ora oleh kok ya model-model. Sing dhuwur kae sing njaluk mentah. Aku mentah wae lho. Yo sing tak gugu sing ngendi ya kok ana sing mentah barang. Mula-mula ya adikku Bagong. Bagong ngajani gareng. Kabeh dorong tangi wis utuk-utuk. Wis teng kliyir. Mangkelake. Murah mas, pengriko ming sit ming anu bakal murah banget ming kali hewu lho, wong bakal kok murah ngono kuwi wis sebo apa ora seneng atiku yur bakal iki kok ngopo ngono nek anu gek gombale kiwir-kiwir kira-kira dimek yo ambrol arek yo wis malah kecurut tok nang awak ming gateli. Kuwi aja nganti senajan tuku gombal yo kira-kira sing nang awake sing bisa resik ngono. Ngilangke jangkal. Nek celamute yiyit. Gugu-gugu kamurkan lah bareng anu bakale ming oleh kaya ngono ditebago ngandang kelong. Tak nembang joget. Wong tak sangoni setitik kok yur ngentekke nganti 300. Gue gawe ngujo panganan. Lha meniki ampun mangan pun kalih rokok lha meniki. Wong panganan kok do diujo ora ya ora bener, ndak nglelemu. Mangan ki lumrahe lemu kok mah saya kuru. Tak nembang joget kanggo seneng-seneng ya perkara rembug mengko dirembug karo kiai ni Semar mulih prayogane. Kepiye gemblenge ngono tadi rembug mau ditampa ya durung ora ya durung ngono nembang joget sing kepenak mumpung Kang Gareng mau ketoke nang omah karo Bagong ya nang omah mengko tak undang mrene tak jake joget lenengan sing kepenak karo tembangan sing rada patut kuwi njukuk tembang jaman biyen. Jaman biyen iki tembange sepele-sepele ning kepinuk-kepinuk. Coba tak tindinge. Sore-sore nang latar karo kancane. Ah wis kepek nek iki. Rame-rame tertembang. Thank you.
senajan seneng gamelan wis klong kambange sing ngeri tung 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 Asri diurungke ketok Asri dasar tembangane tembangan zaman kuno ambak noming sore-sore ning panjenek sore iki nang ndi-ndi panjenengan ketoke nyawang-nyawang kanan pemandangan-pemandangan ketok apik dulan-dulan ketok silir-silir anggere wis sore-sore kae bar adus ngono terus diandan sungkatan terus nganggu patok dawa nganggu hem klintar-klinter ana ngarepan wah kaya le kepenak bulane ketok metongkrong dhuwur langit sumilak padang delok kahanan ngomah mompyor diane padang kabeh jeron pedaringan berase isih pirang-pirang ayem tipine nyuwara ketok pating glibet gambare wayah sore kae wah ketok sian nikmat ane nek sore-sore udane ngiyes bangkonge do muni berase entek sandangan pirang-pirang ra dikumbahi wis anake nangis kabeh wurataya kowe udute we ming karek loro arep golek utangan udan-udan ana ngendi biar tetuku panganan we tuku panganan bungkil duite suwek setelon wis tak ajani tak kon nyelek-elek gek mlayu gareng ya senanangan bisa lekele mlayu kepleset nabrak aku malah aku klekarang wah nek agek dong ngeres pancen wong urip ki ngono kuwi nek dong agi bejo nyandung jekluk untung kliti-kliti bati kloyong-kloyong untung kuwi nek agek dong bejo nek dong ora bejo kliti-kliti tagih ngutang mlaku-mlaku montore nyurung dilalai nagih disemoyan semeyeni ngeres mongko duit entek arep mlayu nang endi iki coba saiki tak kompakne antarane para kanca-kanca pradonga karo ibu duwaranggana tembangane ajek sore-sore nang jaba karo kantane tak pasrake Buwaranggana pokok kodene angger tanganku iki ngatung mendhuwur ngono iki teke wong lanang ning yen ngono hake wong wedok angger tangan ngono-ngono ngono-ngono kuwi hake wong lanang ning nek sing ngono hae wong wedok siap Songko putri iki suarane siji loro telu ibu-ibu orang bono muni kabeh Thank you.
aku. Iso kompak tenan. Yo ngarep ngakurake kakung karo putri kuwi anger do nembang gentenan wae ketok yo sumeh bawa nemsune ilang. Ulat sing jane mau peteng dadi yo sumeh jalaran anger tak abani. Oh yes. Ngono yo. Mestine sing putri jawil karo sing lanang. Galo tekmu. Mambu. Paman sing kakung. Oh yes. Kae tekmu kae. Mambu. Ketok serem kae ketok. Ini yo ora ana swara waranggone. Kok ana sing guyu. Lho Kang Gareng, iya. Wah, ya kene legah kene, Kang. Skonding mau. Lah nututi kowe lek aku mlayu nganti Kecayalang. Kowe kok gumer-gumer karo sapa? Karo kanca-kanca kuwi. Nembang. Tembangannya apa? Campursari. Campursari ketoke dadi siji ning apik. Gambarane kaya yen kowe dong ngolah gudangan. Godhonge warna-warna, bumbune siji dikenyami rasane padha. Hanjur kosok bali kowe karo aku. Senajan to beda penemune, ning nyatane kowe karo aku kuwi padha jenis tumitah ana merca padha. Perlu apa padha pating gembeng kereng, perlu apa padha pating bergigi. Kudune bisa manunggal dadi siji, ngono. Sing isine kowe kudu manut marang paugraning negara. Aya, ya wis sing apik ngono kuwi. Wis gek nembang, Reng. Wah, jan kowe iki anger muni tembangan rumangsa kok le galik-galik mulane kuwi. Coba-coba saiki kowe nembang sing apik. Ya. Aku nek kalah karo kowe ya isin wong aku iki kepener tuwa. Bagus. Arep gending apa? Arep nembang-nembang apa? Tak tintinge ya, Tang. Ning ning nang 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 ilir ilir tandur wosum milir niyae upama diparo ngono apik kuwi anger lirilet tandure wong sumilir tak icuruyuruyu tak senggo penganten anyar dodot guru-guru kami dodot ira ale dodot mengko sahangon ayo sangan penekno dedengan limbing kuwi lunyu-lunyu penen kanggo maso dodotira kumitir dodotira dodotira kumitir pedhae pinggir tamana slumatana kanggo sepo mengko sore jur le nembang iki mumpung jembar kalan gede-gede ora sing siji mau muni mumpung jembar halangane nyewe jembar mengko gede mumpung gede rembulane mumpung jembar kalangane ora kok sing jembar dhisik
sing gedhe keri sing gedhe dhisik ora. Karang jane wong nembang ya nek ora dipikir-pikir ya cak ngono kuwi. Ketok iki sepele ning nek ora kulino ngono ya cak iso klera-kleru. Ayo, ning pancen dasar iki ora mikir kok kowe. Tak karang kene nembang kene mikirke bab sokongan mau kepiye. Kok yo mikirke bab sokongan ora. Ya nyuwun, wah, le gumer gumer. Do tembang ngopo Kang Gareng nembang ilir-ilir aku campur sari moro gageh kowe nembango. Aku nek nembang ora seneng kok, gendeng. Wah, bagus. Slendro popelok. Slendro. Ayo. Ning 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 nong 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 nong. Saci seswara ning bangsa na uler kambang. Wah, apa ini? Kambang. Alah, mengulur kambange sepele. Tenan. Tenan kok mung sepele kuwi. Le ning ora sepele rek aja tok sepeleke anggepmu. Durung karuwang nek wong semene kae iki iso bawa ulur kambang. Ha saiki karmu jajak rungono aku tak ngetes wira swara. Bawa ulur kambang. Ming bawane tok ayo ming bawane tok nganggo ukara kepiye sak apale wis sing kulon paksi pita sujamojang Apik to, Gong. Apik ini rada susah. Nah, apik to ini rak. Beksi pita. Ayo, rak beksi pita. Coba, sing siji rungokno suaranya. Saya empuk iki. Iki nganu iki ketontone nakoni bojone.
kenang apa saja iku liwo-liwo bawa kok balap. Aku ae kepengin suara sing apik kok aku. Ha coba. Aku ae minta suara sing gender aku. Ana sing gender apik suarane kok. Monggo, Mas. Nek kakangku ku nek nyiwara apik temenanan terus. Ha coba. Engko nek kuwi arep ngetes sing nyaron aku. Nadane apik. Barang mimpin pemimpin warang ngono ya. Jajal sing nyaron sing brindil kae coba. Kae sing meking kae wis. Diadepi mi coba. Halo. Ayo ora ya. Dadi ora kita nek sok ngintil ngono lho. Rungokke. Suarane empuk kae, tenan iki. Didelok irune. Kanggo gregeten metu. Wong senengane cok gawe cilakane wong ora. Arek-arekane Bagong. Kowe tenan nanggeri iso nembang apik tenan kok atak gratis pokoke. Mengko terus tak nggoni klambi terus tak jak lunga ngono. Reko-reko wae ora arek tadi juk gemang nembang. Nah, nek isane ming alok-alok use kae. Galo bapak rene ayo mlayu yo. Gagateng arang Trisundi winayang jati kapat mongko kalimo candolok mongko kalimo candolok lenging ngejagat sanyata batu pate
sisi sapiku marang patu-pate ulang pangirite merdo mening sirep kota po goro-goro sirping goro-goro suara kang tanpa uno tanpa nido lamun jinar wakno upo moto katon soko seloko celeng inteno inten bumi katitik ka pendemo sak dedek sak pengawisi katon mancur teja niru anggambarkan kang bisa miwitilan mungkasi goro-goro sejati ini diwongi jawantah ingkang wis angrasuk agemaning titah mercapada ya iku Kilurah Semar Badranaya. Ya Kilurah Nayantaka marga ewuh. Ya Bojogati. Ya Sanghyang Ismaya. Ya Ki Buga Sampir. Duk rikala semana mijil sangka ing pendhapi prisa kang putra kang sami gegojegan Sigro den Perpeki wasana musna kakedhepaken tanpa kaeksi pungun-pungun tiasira mulat kanan kelawan kiring sepen kahanani Surwanggana raras nggih sumedya medhar sabda Kilurah Semar Badranaya kepareng lucitaning driya cah donang ngendi iki mau pamanging satriya aku la wong entah padha pating grubyuk ana kene wong tuwa teko mak kelakep minggat tanpa karana druhun Nolo garing Petruk Bagong kowe do mrene adoh le. Monyet elek tenanan nolo garueng Petruk Bagong kowe do mrene tole wong tua diriwangi bentat-bentot malah padha nggugu karepe dhewe saben-saben padha gojek bapakne teko terus padha lunga tanpa karana anak ini pancen watake dewi-dewi sinolo gareng kae watake karo Petruk wis beda yen nolo gareng kae karo aku ketoke wedi apa sing tak perintahke dheweke mesti manut tak kon ngumbahi ya gelem tak kon resik-resik ya gelem ning eleke cok duwe kemelikan
yang dikirimi bendoro kon ngeneh kaku dicatut. Wiwatake nolo garing. Nah, mengko yen rumang saya salah, yur suwe ora teko-teko. Wih, onong kunung kuwi eleke nolo garing. Beda karo si Petruk. Yen si Petruk kae tememen suruh-suwi sarwa meneng, tur gawane ya nyukupi, pinter ning karepe mangan kudu enak. Nek ora enak sing wedok damuk-amuk. Trima ora duwe ning waton dheweke iki kepomo pangane. Si jenenge Petruk kae. Mongko yen apa ana apa-apa cok ora gelem omong karo bapakne. Yen njaluk undak trima ora menyang. Wedine kepati karo aku sing jenenge Petruk kae. Ning ya kuwi anggere menika kagol titik ngono njur, ora teko ngono kuwi. Ngono kuwi. Monggo dasare banjur cok gungan karo sing wedok. Anggere menika nyambut gawe tak aku tau ndelok Baliska sangkan-sangan teko ngomah. Turung ngrintih. Sambak tawake kesel kabeh yuk dilus-elus. Sirae. Jur merem-merem kelalen turu njaluk dipijeti. Mongko anggere muni dipijeti sing wedok anake kon lunga kabeh. Ora gelem gebribinan arep kepenak awake kaya bocah kae. Ning kurang prihatin ora gelem cok ngurang-urangi topo barang ki ora gelem. Ah, Bagong watake diri meneh. Bagong iki watake ketoke wong wis tuwa kok ngono besus. Tur anake Bagong iki sak ora-orane wis nyambut gawe kabeh. Ewa semono karo seni dheke seneng. Kumpule karo kanca-kanca ya apik. Ngono. Nenek dong anake tilik ngomah dheke ra wani lunga nang seni. Mongko yen lunga kudu golek untung ojo nyangking banget. Luputo nyangking jari iket. Ning nggon besos aku ora maido. Beda karo Petruk kan Petruk kan nyandang sak anan-anan. Yen Bagong nek ora sepatonan ora. Nah, anak telu wae beda-beda watake. Yen bapakne ora, bapakne. Nek bapakne meneng. Suruh-suruh sarwa tajem. Lan mituhu le omah-omah. Ora tau lunga-lunga. Ah, anakku kok do lunga ora pamit iki modho minggat ana ngendi. Apa ya Petruk iki tilik ngomah apa kepiye? Yen tilik ngomah kita takon pamit yen tak jak lunga nderek bendoro pirang-pirang dina kok dadi dadak tilik ngomah. Yen adat sing wis arpa nyambut gawe kesel kaya mbok turu kene wae Truk. Bali kok Pak ngono. Karang sing jenenge Petruk kuwi nek karo anak inceng-incengang. Bocah iki nek ora tak gendhingake ora tak tembangake dora mule-mule. Aduh yono tak nembango iki maning. Aduh yono tak nembango. Tak nembango tembang aku. Tak nembango balung pakel. Balung pakel kendi usi saning kalong. Balung pakel gendu sisaning kalong kariloke ketemu podo jarote. Aduh yono tak nembango tembang aku.
aduh yono tak nembang ngogen todoro. Jopin panjang yo kepenak tenan. Gento doro sawangan jubinalus marmer. Digambarake panjang yo bener. Aduh yono tak nembango tembang aku iki maning. Aduh yono tak nembango tembang aku ku iki maning. Ayo terus ke. Ayo dora ngerti yo. Iki maning kirana bedekane. Tak nembang o tembang aku semut seto. Janur kuning isine beras khususan. Wah, nak meng tembangan ora leren-leren. Yen ora tak gendingake sing kepenak. Tak nyiwun gending rengeng-rengeng nganggu sinom pamukir di bawahnya. Noni noni nanona enung. Ayo, kepenak banget ini nak tanggung melaku-melaku. Monggo-monggo, monggo jeng. Wah, wis. Coba-coba dibacutake sing kepenak.
kiai ini Semar ki anggere muni nimbali anak-anak ini ora karo rengang-rengang ora iso. Mbok dadi anu ki le jugitan ki ora anjlok-anjlok kaya ngono kuwi. Nganti sarunge do suwek-suwek. Karang tak nggo sirik mau nganti kecantol. Kecentel. Ayo padha to. Ane ra wangune tembung ra kecentel ngono nek kecantol ngono ra ya. Nek nggon kecan ngono ra apa-apa nggon tele kuwi. Kuwi ki nek omong-omong matok bacut-bacutake tembung kuwi sing apik tembung kuno kuwi nek kecentel ya kecantol utawa kecengkol ngono. Sarung larang-larang kok dicentol-centol ge. Ayo kowe genti gendinga jogeta sing apik. Kulup nolo gareng mangke kula tak gendhing nggih Pak. Kula kalah kalih bapak le gendingan jogetan ngisini-sini. Ngersakake gending sing apik. Napa sing gagah? Sing apik ki sing kaya ngapa? Tegese digerongi sing rampak nganggo dikeploki. Yen sing gagah ya kudune ya jogete glidrah-glidrah ngoten iki kok. Yen kowe joget kae sing cenangan nangan karo rawangun, awit potonganmu potongan cilik ngono. Jogetamu ya jogetan sing apik, tur sing alus. Gambarane kalang pinantang, kambeng. Kambeng we kambeng alus sing junjungane sikil cendhek ngono. Kalang pinantang piye, Pak? Kalang pinantang iki ngono. Nek kambeng, nek engkrang, Oh ya gini ki ya ngerti. Upama joget ngrudha, ngrudha kuwi tangane. Ki tiba to ngono dadi guangan sundel tiba kenong. Oh ya syukur. Nek gantung sikil. Ha sikile ora iso nek digantung teneh. Mengko aku ora iso mlaku. Jadi gantung sikil ki joget ki bareng tekuing tangan karo gantung sikil ngono ora koyo sikil dikantil-kantil ki kaya wedhus nek disate kae ki ora. Kowe coba saking kowe gendinga tole sing apik. Nggih mangke slendro no pelok Pak. Aku tintingno pelok bem. Nggih mangke. Lo tinting ke pelok bem nggih Pak. Neng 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 nang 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 nang. Wah, seneng banget niki, Pak. Sampeyan mangke nek krungu lek kula rengeng nganggo pintos raya nek no. Sampeyan mesti rampung nyawane. Coba-coba arek rengeng-reng apa? Mangrungokke kula tak nyuwun gedulanan sing kepenak jenenge gedulanan Setya Tuhu. Kendangane kendangan keroncong nanging nganggo dibawani dandang gula. Coba, coba le. Tak krungu. Iki jenenge dandang gula padha sih, iya Pak. Ing sarena wangine. Wah, gerak gek mriyek cuwek raimu kowe. Tetan kanjur nesu. Ayo Rene, layongku karo juget limara kok jur. Amun hadas saketing ati yen cedhak tansah mulat.
pindo mimi hamin tuno hayo parang nimas anak tapi wajib sito asep enak tenan iki le. Tenang teman kang opor sumunar. Hani ko pangayomanku. Krungu tembangan iki terus liir-liir ngantuk aku. Iki jenenge tembang apa? Setia tuhu pak setia tuhu anak kulanang kok pinteran temen. Wah jan wis ning awakku terus lungkrah iki tak kandhani. Kendangane kok ketole medem. Medem iki apa? Wah seneng banget asri iki tabuhane ora ngerti tembunge kok asri iki apa. Ayo Petruk dundang mrene aku tak ketemu karo adimu Petruk. Mangke kula undange mriki tang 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 truk tang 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 truk sing tiri-tiri ngono ki apa? Wong ngundang adine kok suwi-wiyah. Oh nuwun, Kang. Ayo coba kene mbang kene. Mula tintingke tembang. Oh nuwun, Pak. Kene, Le. Mlumpuk kene. Mengko gek nek pancen mlumpuk temenan gek pira wilangane mengko karuan lek ku gak njalukke jatah. Nembang sing apik, Ger. Nggih, Pak. Duduk bimbang berdiri pun juga bimbang. Luruk. Ora anggo ngono kuwi. Besok pagi hari Minggu. Ah,
ora iso rasa disenggaki, Pak. Kali leng dalam kota lihat nona giginya putih-putih, rambutnya panjang di ujung, dia mau saya mau ingin kenal nona berhenti dulu. Yong api yong nyoputune mongen piyong kunal gyan. Wah, aku kanger kru petruk ini gunel ngono pisan. Rasane ngatiku kaya apa? Maknyut. Aku ya maknyut. Iki mau petruk mak ganel aku terus nyut ngono. Ora ngerti tembung maknyut ki apa. Tegese ning pikiran kaya ngrangut ngono lho. Wong tuwa ora pengalaman tembang kok ngono disenggaki. Gending sing apik. Le, nggih Pak. Sing patut cocok karo wujudmu, Gandeng, kowe iki bocah gagah. Kudu gendingamu ya sing gagah. Nggih, dateng sendika. Mangke kula gendingke sing gagah ning mawi digawe alus napa mboten. Lah nek iso alus dhisik mengko terus gagah. Rujak jeruk gendingan. Lah ra ngono. Terus ndawah nggih, Pak. Rujak jeruk enak enggo tombo ngantuk. Sigra iki. Pak seneng ora? Wah, nganyut-anyut iki. Ah niki wae jenenge rujak jeruk ning pun dindawake nganggo kendangan mentaraman. Rujak ganyong lir ngrujak ra kena omong. Gotong royong mure kanca kabeh momong. Rujak jambuling rujak ra kena nesu. Sing bersatu mulai masyarakat maju. Rujang jarut ling rucara kenom rengut. Tadi uang aja tak seneng nyatut. Rujak, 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 rujak jambi. Ling rujak bumbune piye.
Rada ngrene kowe aja ngawe-awe. Rujak, rujak, garut wes. Ganyong wes. Rujak jambu wes. Rujak wes. Wes. Nganti kaya uangan. Nek upama iki mandek mah yo dipiyake truk, dibawane nganggo tembang pocong. Lah wis kuwi, tembang pocong kuwi. Kon nganu ya, semariku pancen traing satrio tuhu. Dasar bagus rupane. Kuwi ora wong nembang, kuwi wong ngomong kuwi. Aku tibone. Ben waranggarane rada kepencut karo aku. Semariku. Ayo nek muni semari. Yo waton nyondro aku mengko nek muni semariku. Nek kowe lambe cable. Untuk siji giyal giyu lagi ngono. Idep arang-arang motor rembes iru. Aku njuk ngelek-elek bapakne ora. Watan pocong dek truk ora sanggukan bapak. Engko ngene kok kon ngalem semariku satria tuhu. Semari. Waduh, waduh. Bungai. Ngandel rak nandong. Kakung, kakung. Kakung. Yen celuki semar. Saya. Saya lem ning. Sejamur ngalir pa. Mergo lemu ya nestriya klur ladrang rujak jeruk aja muni Pak Mas ngono. Mas Mar ngono. Reko-reko wae kowe iki Mar. Ambeke anggepe kowe enom kok ngono. Ha ketara e. Polatane nomro tuwa iki. Bagus sih. Demetek kok dituntun e. Anggap iki gemati le muni. Wandamu wong tekle kok. Bagong korene Bagong. Gun, gun. Biar rembuke sukses. Rembuk apa? Mumpung ketemu Ro Semar. Kepiye Mar, sida ngebasi ora? Mau ngene ra kalap sing darpar kok meng kong ngono wae ora. Angger kowe ora nggung karo aku omonge bojomu. Awatae Bagong sing diomongke blubut ya Kang. Ate-ate nesane nunggang dekawe. Bane wis alus e. Umum ke iwariwir ambruk kapok kowe tau bonceng ke aku rumling kowe bablas sekarang wis semono dhuwure kowe aja bengak-bengok ayo kiyane njaluk dilipur pikire kowe kudu gending joget sing apik yo mau aku pelok bem
Bapak mau wis nembang, Petruk wis rengeng-rengeng, kowe genti. Pelok barang ya sing apik ya gugur gunung pelok barang. Semone keguyuban gotong royong reng tandang gawe ora cukup dhewe kanthi mbat-mbatan mula ana sing pinter kudu ana sing bodho yen pinter kabeh terkadang mah iren bodho kabeh malah ramuni. Oh ayo iki apik iki ya pancen rombongan iki ngono kuwi sing pinter ana sing bodho ana ning ora kok sing bodho keminter iki ora. Yen bisa kuwi sing bodho ngangsu karo sing pinter ora bisa padha ning bisa meh ngono. No. Ah, latekate nedak. Aku yo tekate nedak anger len utuk nglirik kancane ra. Bisa bener utawa lirih. Dadi ora ketara ngono. Upamane nani ya jeming. Ngono ora ketara. Ning tumrap kono digambar padha. Ayo. Weh, kungku udur, kungku. Ayo laren. Ayo lego sing apik. Bendaramu Janaka wiwit winginane anggone tindak mung ana kisiking bengawan. Iki mahar nepis miring ana ing samudra bakal golekake Badir Bang Sisik Kencana. Bendaramu Sembadra ingkang nyuwun mengkono, Pak. Lenggah sing prayoga, ayo padha disebo bendaramu aja kok gugu karmu dhewe. Tak sawang tindake kaya Sri Karoron ana mercapada.